Cek. Halo. Kok ijo ini ya? Mungkin ini peteng. Gak mainan kalau. Peteng. Masa peteng? Iya. Peteng ketok. Lagi sing ngomong sapa sing mbok peteng. Sing ngomong mama ya sing jelaskan. Ya kan gini yang iki kok. Ini nyeting aku. Halo. Selamat pagi. Ngapa, Mak? Lagi mau memasak. Ki arep gawe panganane wong gunung ki sawut. Kan nggih sawet, Bu. Iya, engko digawe sing legin kae nggo gula Jawa. Wis, Enak. aku suka. Iya. Iya dah. Mana kok orang sida mangan wis entek separuh. Alami tur menyehatkan. Aruh teh panas terus maknyus. Iki lek gawe dhewe iki kok kambil ta, Bu? Iki ki telo Kok kaya kambil ngono. diparut jenenge. Diparut sawut. Terus kok ikan ambil. Kok lah kok enjah bentuk kotak ana ki piye? Cetak ta diirising kok. Kanggo kan wis dijojol terus diirisi. Wis nyeblur. Dibariki engko kan di kok klopo. Karo klopo. Terus kayak apa? Kayak gula ben manis. Terus didang. Ya ta, Mak? Wong aku dhewe rung tau gawe. Kari mangan biasane kan sing gaeke mboke. Nek dengan peteng gampang ngeblurnya ya kaya piye. Ngono nyeteng sapa kowe? Ngeting kok wano kok Ketok. ketok. Biasane kari mangan wis diteri panis angit-angit legi ngono. Saiki ngerti prosese. Ragole mangan. Ragole mangan tok gelo jarene Mama Isa. Aku nek ndek Mama Isa gawe ya gur kari mangan wis diteri anget-anget. Nah iki nggih apa, Mak? Gawe wedak gedang arep goreng pisang. Pisang goreng. Goreng pisang. Jadi goreng suntik. Kayak keju ngene ya, Bu. Iya lah. Kecik nek tapi yen rada gede kecik mau. Ora? Apa ya bermekae? Bermekae. Lah. Kowe wis entek pirang 5 menit wis ping pira? Gimana terang goreng apa, Bu? Kuwi goreng jadah. Saring. Lagi jatuh goreng. Gula. Ya. Tinggo. Sik beda sik. Terus sing anu sing ndawake ngladeni ngono. Betang-betang sik. Karo hah? Ketane ngiling dhewe.
Yang ngiling dhewe. Iya. Lek mana rambut? Ora. Wedang rek gedang goreng. Aku jajah goreng ya neng. Saiki gawe sawut. Telone we yo telo. Telone we telole bako kebon ngene tanggane. Iki lho kanggone iki. Telone ngene kae. Mangan gedang sih. Mak tenan ya, Mak. Wis bedalke ke kebone mau. Ki engko digawe sawut. Saiki iki sih. Iki aku mlok gedang gedang ora disoting. Oh, Mbok ya njaluk disoting. mboke mangan gedang. Nah. Telur. Ya, bedang karo gedang goreng. Angin iki enak. Sangat. Masak wong telu mencar-mencar. Betang senengane milih dhewe. Nek untuk nek gimana? Saya karo iki kerot. Aku mah sarapan gawe mie kok induk. Aku ki sangka kulinan nek ora pancen saking garangku ngono esuk ki ora mesti sarapan. Lah gede jam 09.00 jam 10 ki ya mulih ngarit Nek kae. wis lekas nang kebon ki enak mangan. Kok terus anu nek dhewe gawe sarimi. Terus wong loro ya gawe sarimi sitok dige padang wong loro cukup. Aku mambengi awang-awangan madang. Aku Neng ngelak kabar ngumbahi. Halo bos, yang punya channel. Panjenengan bedang. Iya. tukang topeng. Di. Yo. Anu